kejuru. Hei, asik. Izin bergabung. Sirah turu andum tresno mbak uga andum metu mikir butuhe mikir janjane njur saiki bingung atine. Lampune disco awakku lemu mbak duwe bojo loro bojo sing enom njaluk disayang sing tuwa njur begah ditinggal. Terus piye iki ngene siramu ora bisa turu lho piye andum tresno mas uga andum wektu mikir kutuwe mikir blanjane njur saiki bingung atine. telung dina mulih rono telung dina bali neng kene sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo mbok rondo. Asik dong Sing sedina kanggo wong liya. Jos Matur nuwun. sami-sami.